kabegas kasarasan menggiatan saka jiwa kasari datang setia kula wangsa ing mlinga mriki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera selalu untuk kita semua. Ingkang kehormatan panjenengan Bapak Giyarno ingkang asta songsong agung ing wilayah mlinga mriki beserta jajaranipun ingkang kula hormati. Bapak dari Kamtimas Babinmas yang saya hormati juga. Saderengipun wayang dipun milai kados ingkang sampun dipun suwun saking Bapak Petinggi langkung rumiyin sak perangan utawi sekedap badhe ngaturaken bisungsun inggih menika lagon-lagon campursari. Monggo sadaya waranggana katuran jumeneng kanthi rairan kangge ngawekani pahargyan agung ing dalu menika wonten tamba kangen diajeng Ayu Vanora bersama jeng Linda Popi mboten katalumben Kakang Mbok Niken Waradarti lajeng Mbak Yuju Adni. Semoga aja pun aturaken tamba kangen untuk Anda.
wau lelagon ingkang sepindah Tombo Kangen mugi pikantuk jatine pumarem. Salajengipun Ayu Vanora. Monggo diajeng atur bisungsung dhateng para kadang Sudana Budaya. Utaminipun khusus warga Mblingo. Nggih, sugeng dalu kagem sedaya warga Mblingo, Kecamatan Donorejo, Kabupaten Jepara. Nyontek nih. Sik gawenan sing apik, Mas. Engko tak tambahi. 75. Piye, penak to? Heh? Ya. Nggih, diparingi kitir semilir nggih. Oh, kitir semilir. Nggih. Mugi dadosaken jampi wontenipun parigan agung ing menika. Kangge jampi saya, Pak nggih. Monggo langsung mawon. Sarengan Ayu Vanora. Wonten kitir semilir.
mugi ndadosaken karmanipun para kadang sedaya budaya. Salajengipun Jeng Linda Popi. Monggo badhe ngaturaken bisungsul lagon dangdut campur sari nyemanggaken. Mbok pilih wonten ingkang request. Salam-salam rumiyin. Ora Mbah, ora aneh-aneh kok ya. Dalem jam 12. Nggih, mugi mangke saged pun aturaken ugi ngaturaken buing panuwun ingkang tanpa pepindhan kadang-kadang briker ugi Mas Biti saking Kelet. Monggo dipun pirsani lagunipun Mbah Yai iki lagi ke Taman Asmara. Kandhani kok Mbah. Dadi nek cara canem kae lagi jatuh cinta iki rada ngebleng. Ha nggih Mbah, niki mboten sing aneh-aneh, sing gelo-gelo wae. Napa diajeng? Lah nggih langgam gelo nggih. Oh, langgam gelo. Cuman di heeh, diceces ngono lho. Nggih, wilujeng dalu assalamualaikum, shalom, namo buddhaya, om swastiastu, kagem sedaya warga Mlingoh yang tercinta. Nggih. Mugi rawuhipun kru menika ndadosaken panglipuripun ing wanci radri menika. Amin, amin. Lujeng dalu Bapak inggih, Ibu inggih, Bapak Carik, Pak Carik ugi sedaya perangkat. Nggih. Nggih, Pak RT, Pak RW. Semoga pun aturaken wonten gelo kalian Jeng Linda Popi. Gelo sing ora apa-apa ya, Mas. Semangat tenan jantenan. Playere mbari kok iki. Wis jan Mbah Yai wis suwe ora ketemu. Kaya ngene lan lakonku.
nggih. Yen wis ora tresno mbok ya kandha sing prasaja. Aning ya akhire ya getun kok. Kaya ngene lalakonku. Biyen ngapa kok dadak ketemu. Yen pancen wis ditinggalku. Gawe gelu ati saklawase. Matur suwun Jeng Lindang. Samenika Dek Ayu wonten panjuwunan mugi saged dipun aturaken mangke sapunipun panjuwunan mangke wayangan biyen. Anjir. Ngaten nggih, mangke saged dipun aturaken wanci limbukan. Nah niki wonten ingkang ngarsakaken jambu alas. Anjir. Sepindah malih niki nggih. Nggih. Jambu alas. Mangke dipun sambet utawi dipun sambung wanci limbukan. Ugi paring pirsa bilih dalu menika Ki Dalang Bling utawi saking panjenengan Bapak Petinggi nyuwun lampahan utawi carita Banjaran Bima. Kados pundi lampahan ing mangke saged dipun pirsani. Sameneika Jambu Alas kalian Ayu Vanora.
matur suwun Dek Ayu Panorang ingkang sampun paring ular-ular jam 12 menika wontenipun wayangan. Mbok bilih wonten donga-dongapipun anggen kula matur mboten langkung kula nyuwun agung samtur pangsami akhirul kalam wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga kadang pradangga sawetahipun kula aturaken.
Ya jagat ya pangestu Karana jagat wasisane Ngabathara. Yayi Rupa Kinca. Welatalah. Ana dawuhmu apa Kakang? Kakang Kinca Rupa. Paduka hamiji dhateng ingkang rayi. Yayi. Ayo kagiat wektu dina iki sira ndak timbali marak ana ngarsanipun Kakang sabab ing Kadipaten Kicakapura ingkang wektu dina iki aku nedya mingkas ana ngarsaning Paman Prabu ing negara Wirata saka pangarsaning Paman Prabu nyanakake adon-adon Yayi. Nanging adon-adon kuwi dudu juting satu. Nanging jago manungsa. Lho. Darbe pamrih apa Kakang? Kok nganti Kakang Adipati nganaki adon-adon jago. Yayi kanggo kamukten ing Kadipaten Kicakapura aku arsa nggelar jajan yen pancen kawibawaning Paman Prabu isa kabingkas urung tanurput Kadipaten Kicakapura dadi negara kang gedhe ya kuwi bisa mbingkas ing Wirata banjur ingkang kapathah dadi jago saka Kadipaten sapa Kakang? Saka pangarsaku ora ana siji maneh mung kajaba Yayi Raden Rajamala ingkang dadi jago saka Kadipaten Kicakapura. Sabab wektu dina iki saka kasepuhan wis nyanakake jago Yayi ingkang mapan ana ing Blabar Kawadang Jinencang. Yen pancen mangkono Kakang Yayi Rajamala tak kira ora bakal tak baleni maneh sira saguh apa ora kinarya jago Kadipaten Kicakapura. Iya Kakang Adipati aku ora bakal suwala saka kaslak atiku wektu dina iki aku kang saguh ngrampungi gawe ananing jago kasepuhan mal kepara wektu dina iki aja nganti surup surya enggal ndak kandhi marak oning negara Wirata. Kakang Adipati kaslatiku mledyake untapna saguing para wadyabala aja ana kongsi kang keri mangkat wektu dina iki mbung surya drulingsir yen pancen Yayi aku nguntap wadyabala saka Kadipaten Kicakapura pindhane mikat manuk Yayi tindak wektu dina iki Kakang. Bangsa
Pasta, yo. Ayo budal, yo.
Cok. Nyambut gawe ya, Cok. Alon-alon waton kelakon gremet-gremet waton slamet. Butak gundulmu kuwi. Lah wong aku mau bar cukur kebablasen mbok arani butak. Butane bengi iki komplit. Ayo, hati-hati, Cok. Sing semangat yo. Cok. Aku engko nek mubeng tabono neng kaya kancaku mau ya. Weh, lah ana buta Mbah Yai barang. Awas. Hop, stop. Lho kowe kok do santimen karo aku. Lho kancaku mau mbok tabohi kepinu, lah aku kok malah mbok tabohi karo tutuk iki kepiye? Jebul apik-apik njaba. Maksude iki ditabohi mau lho. Gonge ditabohi siji-siji bareng kaya mau. Baleni yo. Wah. Boy. Aduh, hop. Stop. Hop. Duh. Malah pusing aku. Ya Allah Gusti, kaya kancaku mau lho. Lho wong kok ngono? Lho malah balik. Lho jan-jane iki do santimen karo aku iki nyambut gawe tenan apa ora? Ane ora. Bali. Padha. Lho. Sapa kae? Mat bali. Lho nek ke mulih iki sing nabohi aku sapa, Dik? Aduh. Lho wong kok ngono? Lho. Aja ngono kuwi. Ora guathuk. Sing tenanan yo. Malah koyo buta Pak Yai. Wah. Ora ngono, Dik. Penak-penak gek malah
nyambut gawe kang ya dhising ati-ati ah. Wah. Ayo hartana kliwur diledek. Tak kuwetem tenan kowe. Ajir ya wis ben enteke subur. Hot. Awas. Hoi. Wis. Wah. Aku melu ping pindho. Mumet kowe. Wis tak. Lan sembah miring ulun kapur purisan murping rat